Mas kecut man. Wong ngopi tok ra dirokok kok. Apa ya war iki? Alah man. Penting lak ngertimu kuwi rokok to. Aku sik. No, jatahmu. Jatahku war iki. Iya no. Jangkrik iki. Jane nyakeke apa ora ya, War? Lah nang emang kuwi kok man. Arep ora. Yo arep no war. Ya. Makasih Mas Blower. Siap. Aku ora endi war. Seneng sapa iki man. Rokok jaluk ora ra duwe. Buka ora dijilaki war. Tidak brek kono. Black. Buka ora black. Duwe. Lah senyonyo mung korek iki kok. Lu war. Dan nyetil meneh apa nih? Ndi kowe, Ceng? Yo alhamdulillah war, saiki aku ketampa kerja, awan njuk pamit arep kerja nang perantauan. Merantau arep kerja apa? Aku kerja nang pabrik man. Yo, welingku, Ceng. Nyambut gawe ning kono sing hati-hati ning perantauan. Nyambut gawe sing temen. Video dikumpukke ra mung guduran wae. Jangan lupa istirahat karo makan, nanti tidak sakit. Apa? Oke, Cek. Orang kita pamit ya war. Wis kono hati-hati. Ayo man. Diring-ring lu ngedor mau apa? Oke. Assalamualaikum. Hati-hati ya, Ceng ya. Tapi Ceng, Ade omahmu kok sepi meneh. Wong tamu do nang ndi, Man? wong tuaku nah do merantau no. Ah, iya ade omahmu kok sepi terus. Heeh. Lah saiki kerja apa ning omah? Kowe sire arep interview isuk mau aku. Lah karo penceng teko njaluk kopi arudut mau. Mah dikawanen, akhirnya sudah interview aku. Ah, terus yen kowe ora kerja. Kira ning omah terus ngopo? Wong teratur kok ngopo, Man? Yo ngarit no, aku ngarit bahagia. Alah, Man. Emang ngaret-ngaret wae iki pun duit. Ya ora war, aku rokok ngopi utangane si Black. Wong nek bayar ya nek dikirimi wong tuaku aku nek bayar si Black. Ngene, Man, aku duwe solusi. Mending to sapimu mbok dol dadekke duit nggo karaoke sing eneng elsine. Masuk apa ora? Kakekamu war. Remukno aku digepuk wong tuaku. Kuwi man solusine. Gampangane kowe ngaret-ngaret ora ndek duit. Wah, wis ora war, nuruti kowe karo mare aku remuk. Kalian pak, mau pada cukup kan? Dan pak, aku nulis dulu ya. Benar sih.
suket neng ngendi kowe tak parani arep tanggo pakan sapi suket neng ngendi kowe tak goleki sapiku arep tak dol siji sukete ndi iki nah ayo apa sukete iki aku masuk iki. Tak ini. Saya kurangi sambat kerja sing giat pengasal meningkat ojo lali sholat uripe tambah nikmat